Ibadah iku ana sing lillahi taala titik. Jadi dicampuri macam-macam. Ana sing krana swarga. Ana sing krana ganjaran. Ana krana tolak siksa. Tapi ana ibadah krana donya. Wa amma ismuhu taala. Ana mutek asmane Allah taala tepat lho. Gak mencolot kondo ya. Gak patek katok motone. Assalamu al mukmin ya salamu ya mukminu ya salamu ya mukmin. Dua asmaul husna ne samono cok gak leren-leren. Fa ismani mongko asma loro adhimane ka agung karune dua asmaul husna yang mulya-mulya. Kanggo apa cah yuslihani cocok apa salam mukmin? Cocok apa ismani ya kena gak ada-ada apa ismani apa ya salam muslim cocok-cocok liman kedua wong gola pakang kuat alih ngatas siman arrok bopo wedi ya wal khawalan wedi itu-itu yang penakut wedi gak leren-leren gak leren-leren wiritan apa ya salamu ya mu'minu ya salamu ya mu'min sing wedi yang jeruk pondok wedi yang jadi gak wani ngising gak wani mosok nyingsing kok nunggu ni ono-ono ae. Khususan-khususe al musafir utawa kang lelungan kabeh. Termasuk wong miyang no tengah segoro, lelungan gak teko-teko. Fil kifari ing dalem piro-piro. Ono ci ora-ora wae ora-ora yang ngrepoti. Al-Mukhrikoh kang ngobong, wah, nongkona akeh ya. Ya, alas-alas yang ngobong, orang ngobong, narikannya ketiga, garing ngobong ngapain, oke ini gak, ngono ketiga rendeng. Pada akhir rumah, itu kan zikir, salamul mu'minu ya, salamu ya mu'minu, kuyu aminu bakal paring aman, lu ingin zikir sopa Allah, min jami'il makhawi, songkos kape barang-barang kang wedeni. Wes wedi apa sampean ilang kabeh sing diwedeni. Wiar dewi-dewi. Nisan wiritan ya salamu ya mukminu ya salamu ya mukminu. Wis sabari wa yuslim lan paring selamat sapa Allahu ing man. Wa yuslim paring selamat sapa Allahu ing man. Fi safari dalam lelungane man aman, gak kena gangguan dalam bepergian. Wa hadurilan ono omae man safar suwali hadur. Hadur suwali safar. Safar lelungan hadur ono ing omah min jamil afat songos kape bahaya-bahaya adhoiro kang dohir. Bahaya dohir kodik kemalingan wal bahaya batin kaya kena corona. Wa manuta isapane wadu aku nyeleh atau nulis man huruf ama yang hurufe ya salamu ya mu'minu assalamu ya mu'min al mu'min ditulis fi murabba ing dalam rajah segi empat tapi rajah walu kali walu kolomi walu miring walu mengisor pakeh rong kali mamau jumlah hurufe diutoto dewi wahamal nggawa sapa manhu ing murabba awanda oto nyele manhu ing murabba fi mali tijar ing dalam bondo dagangan wah nok ngene kotake wadah dhuwit nok tokone digawe rajae salamul mukminu kene wong-wong iku ngoce digawe jimat sampean sing gawe tok-tok iku fa'innaha sak temene makman fa'innaha sak temene tijaroh ya gak ada itu takman wa aman apa tijaroh minan lusus songo piro piro maling gak bakal no maling marek wal hurkan kerem nek perahu gak bakal kerem wal har kobongan gak bakal kobongan. Wa idza wudi'a nalikane den sela badal wifik ikla wifik mau ya 8 kali 8 ditulis dhewe kira-kira Rahman Rahim
fi hasilil hubub al-muqtad minha. Ing dalam kandungane wiji-wiji. Al-muqtad kang digawe sandang pangan, muqtad kuwaden kuwate sandang pangan. Wiji sing digawe sandang pangan kaya beras, kaya jagung. Mina songko air hubung ya ada-ada. Bagaimana ini didungani jagung pari nganggu ya salamu ya mu'minu hasilnya barokah muka paring barokah sopo Allah Ta'ala via ing dalam hubung ya. Wah bar pari ini selamat gak kena corona, wah aman-aman apa hubung minat talafi soko kerusakan-kerusakan. Wa amma ismu ta'ala wis dintani wong leren-leren. Wabillahi taufiq wal hidayah waridu wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah cukup sekian saja kami akhiri. Wabillah wabidayah waridu wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.